Pari lur nggih, pari nenyong. Pari hatelo kawa lur. Untung ora kenang kresek lur, kena semprot ya mending lah kayak ora kenang ora pati parah. Ya lur pati krusel pari hatelo kawa tapi kucing putih gitu. Ana beloke jan disobat. Angel banget wis. Semproti warna-warna jane. Lur. Pari hatelo kawa lur. Bada ge panen wis temungkul. Oke. Panu yang model kanu jarwo 2 jejer logo 21 ki lur. Kanu. Oke, nek penakanku 32 lur. Oke nuku hatelo gawa. Penting krusel hari ini ora keton.